Niki riyen tebasan pinten, Kang? Saking mriko, Kang? 6.700.000. Iya, tapi Umur pinten? 4 bulan. Oh, berarti di sini juga pernah ngambil dari Kali Gesing, Lur ya. 6 juta Mas ya riyen, Mas ya. Oh, mantap lho. Kang ngomong. 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan pinten riyen? Menurutnya 6.700.000. Oh, berarti dulu jenengan berapa ternak kandangnya niku? Iya. Oh, alah. Jan mantap Mas. Radio ora men sampean. Lokasi kandang. Oke. Boten pas. Mboten cocok. Cara hitungane Jawa ngoten kadang ngedekne apa piye ngono coba. Kene mawon nggih mesine niku. Intene gawe, Pak. Anake niku kan nggih. Heeh. Iki suruh ngawur. Oke, Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo, hari ini kita berkunjung ke sebuah peternak kambing sederhana, gitu ya. Hari ini kita di Margo Ploso, gitu, pecan mantap, gitu. Nah, iki aku arep ijen dhisik iki lur karo sing duwe kandang iki lur. Iki kula ijen rin nggih, Pak. Nggih monggo. Ah, ijen rin nggih. Monggo. Nggih, oke. Niki sebelumnya kula badhe dikenalaken, Mbah. Paring asma sinten jenengan, Mbah? Kula Boiman. Pak Boiman ngoten nggih. Nggih. Niki alamatnya pundi, Pak? Harga Kiloso. Harga Kiloso, kecamatannya teput pundi mriki? Ngebel. Ngebel, Kabupaten Ponorogo. Jawa Timur. Jawa Timur. Tesih teng Indonesia ya, Pak? Nggih, Indonesia. San luar biasa, Lur. Mintone pinten niki, Mbah? Niki namanya songo napa? Oh, songo. Niki kula izin nggih, Mbah, kula izin apa kula publikasikan teng channel YouTube kula. Hari ini kita berkunjung di Harga Kiloso, Mbah nggih. Mbah sinten mau? Mbah Boiman. Mbah Boiman. Kula izin, Mbah nggih. Nggih, monggo. Untuk materi kambing niki pun PE nggih, Mbah. Sampun. Weleh jan mantap juwantan. Sampun. Dalam campur nggih. Oh, campur lur. Kita dolan-dolan rene tak sepil-sepil lur iki lur ya. Dan kebetulan ini kula izin nggih, Kang. Nggih, monggo. Nah, kebetulan kalih sinten niki? Paring asma? Ah, anu ompong kalau mau. Oh, Pak Sompong. Mas Sompong iki ndamel napa niki? Niki anu lah Ndamel- ngramune kandang niku lho, Oh, Mas. ngramune kandang nggih. Untuk speke kandang sederhana nggih, Kang nggih. Alah damel sederhana. Sederhana nggih, oke. Kang niki sementara enten sing disaden wonten mendone. Dereng wonten. Mengke maksude saumpami enten sing pados lewat channel kula kan mungkin saged ngubungi nomor jenengan ngoten lho maksude. Niki saged dicantumne nomor sampean. Apa mboten? Boten kagungan HP. Mboten gadah HP. Oke, dan kita nanti izin Mas nggih, Mas Sompong. Nggih. Kita publikasikan di channel Marvis Official nggih. Nggih. Nah, oke siap. Terus untuk jenengan Mas niki beternak kambing di sini sudah berapa tahun niki Mas? Ini baru Mas sekitar 1 Baru kemarin katanya jenengan pernah ambil nopo materi dari Kali Gesing. Iya. Dulu ambil berapa ini Kang Ngompong? Panggil ambil 2, yang satu indukan kan, indukannya Hmm. kakinya sakit yang jantan. Budgetnya pinten riyen pernah ambil teng mriko? Pirang juta riyen? Ambil 2 itu kalau nggak salah itu 15 Mas. 15 Hmm, lebih sedikit. 15 juta 2 ekor. Ya. Ini ninggali anak mboten mriki? Dereng. Waduh. Tapi itu hamil. Wah, hamil. Posisi hamil itu sakit. Tapi mungkin yo anu Mas yo ono kena diopeni lah yo intine yo. Terus Dereng rezekine Mas. niki pembuatan kandang berapa meter nih? Ini 5 kali 10. 5 kali 10. Targetnya berapa ekor kambing yang kita isi nanti? Kalau ini perkiraan 30. belum. Oh, 30 ekor. Sekitar gitulah Mas. Oh, mantap, Lur. Oke, Mas, lanjut tak sepil-sepil kambingnya. Iki duwe kambing budeng iki lah. Gini ku sistu kan Mas. Oh, Iki saking Kali Gesing niku niki. oh coba tak sepile sing materi saking Kali Gesing. Oh, nggih nggih. Woi, ini nanti. Hah? Hah? Tetap dulu ya. Niki riyen tebasan pinten, Kang? Saking mriko, Kang? 67 Mas. 6.700.000. Iya, tapi umurnya Umur pinten? 4 bulan. Oh, berarti di sini juga pernah ngambil dari Kali Gesing, Lur ya. 6 juta Mas ya riyen Mas yo. Oh, mantap lho. Anyo teng nek kene Kang aku. Wah, iki Lur ya. Anu lampu dah. Nggih. Kalau mriko suwung anu Mas. Dalam Teng mriko suwung. Nggih, suwung. Nah, iki lho bolo. nggonku mati. Untuk materi di kandangnya Mas Sompong iki bolo ya. Nah, iki. Nenek sasi diisi ke jin 200 punjul kok. Apa kira-kira jelek? Lebih bang, lo nake bunuh rene semua.
Selatan bola. Dulu pernah ambil dari Kali Gesing bola. Niki riyen mendete umur pinten anu Kang Ngobong? Bulan 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan pinten riyen mendete? 67. 6.700.000. Iya. Ki jelasnya duwe kerandah iki Kang Ndut ya. Kang Ngobong ya. Kalau keranda, kalau kita Belum bisa memastikan. memastikan, Mas. Kerandahe napa ngoten nggih. Nggih. Nah, iki pernah ngetokne cetakan sing Apa tuh jenenge ngomong? Lah iki Mbah Kung wis sapa lagi? Jenenge sapa? Dulu pernah ngeluarin 2 ekor tapi Heeh. mati, Mas. Pernah keluar cetakan 2 ekor mati. Ya, jantan semua. Berarti urung pernah adol sing Soalnya niki. mungkin kan dari segi kandang kita nggak tahu soalnya di bawah situ kan. Oh, dulu ada kandangnya di situ. Heeh. Situ. di Terus bawah. pindah ke mriki. Wah, mantap iki bola. Banyak yang mati. Heeh. Akhirnya saya pindah naik Heeh. samping rumahnya. Terus jenengan untuk perjalanan ternak teng mriki pripun Kang? Tetep semangat apa mboten ndelok kahanan wong pun-pun sajae kok iki rada. Adanya menurun itu kan, Mas. Tetap semangat. Tetap semangat, Mas. nggih. Orang tani. Ya, tetap semangat nih Mbah Kung nggih. Harganya menurun tapi Heeh. enggak apa-apa. Enggak apa-apa Mbah Kung nggih. Ya. Ya kan piye Mbah ya jenenge kahanan niku kan mboten mesti to Mbah nggih. Gimana kan nggih ternak belum tentu dipastikan. Heeh, belum bisa pastikan. Heeh. Ada yang keturunan. Heeh, ya kalau menurut saya itu sudah biasa Kang ya, biasa. Soalnya kan ibaratnya buah mau lek stoke akeh kan yo kadang yo sok medun regone. Nah, neng kok yo suatu saat mbok ganti tahun mungkin yo akan kembali normal. Ngoten Kang ngomong nggih. Nah, terus niki Kang, jantan niki. Terus dari mana nih? Kalau ini kemarin kita ambil dari Mas Sigun. Oh, dari jenengan. Oh, dari lokalan sini saja. Heeh. Tapi sayang bolo untuk hari ini yang kita lepas atau kita jual belum ada Kang. Belum ada. Weh, untuk konsep pakannya Kang, jenengan khusus full hijauan nggih? Penghijauan Mas, comboran. Full enggak hijauan. pernah. Ya, Mboten pernah anu soberan, enggak. tapi berdiri sesuai sehat lho bolo. Nggih iya. Alhamdulillah, Mas. Weh, mantap lur. Pinten nih kok niki anu Kang ngomong? Ini semua 9 Hah? di bawah itu masih 4. Loh, teng ngadep nggih enten to? Kita kan bawah situ. Oh, teng ngadep iku nggih enten kandange. Coba tak wincange kok kene Kang yo. Oh, wincange. Ternak jadi kita Hmm. pindah ke atas. Berarti riyen awal ternak kandangnya teng kandang mriku. Oh, niku. Weh, masalah. Itu Mas. Loh, kok saged? Enggak tahu mau dari segi kandang apa enggak. Oh, berarti dulu jenengan berawal ternak kandangnya niku. Iya. Oh, alah. Jan mantap wis. Weh, radio ora men sampean. Nggih. Njaluk ora oleh Pak Jit yo. Anu, Mas Joko itu. Mas Duta niku. Mas Duta. Mas Duta. Oh, ramblane Mas Duta nih kok. Weh, atok ngono njaluk Pak Jit ya. Oh, Kita dah Mas pripun? dari kini siang akan duran-duran pas pakan penghijauan kathah. Oh, alah, nggih nggih. Berarti jenengan riyen pertama open-open kandangnya niku nggih Kang Ngopong. Nggih. Terus ketemu niku gagal. Gagal. Cara gagal ngoten kira-kira saking napa, Mbah? Dupa kula mboten saged. Segi kandange niku mboten kirang pas. Cara oleh ngarani wong Jawa kira-kira ketoke ora cocok gone ya Kang ya. Wis biasa lah Kang ya, jenenge wong Raja Kaya kadang lek nggone ra nyaman ya wis kadang ya kering sing mati, kadang ya mendem ngoten niku Bang. Niku kan mboten mendem. Mboten mendem nggih. Dari anu lahir mati. Lahir mati. Nah, berarti sampean ki ya pernah gagal no, Mbah ya. Ngopene mendong ya, Mbah. Sering kula niku gagal. Pernah gagal. Pernah niku. Niku saking segi napa, Mbah? Weh, mantap iki ceritane iki bolo. Cara segine ngoten nggih segi sing lokasi kandang. Nggih. Ngoten mboten pas. Mboten cocok. Cara hitungane Jawa ngoten kadang ngedekne apa piye ngono ya, Mbah. Kintene mawon nggih mesine niku. Kintene gawe, Mbah. Anake niku kan nggih. Heeh. Iki suruh ngawur niku. Ngawur. Oh, Mboten- masyaallah. mboten hitungan. Luar biasa. Lah kula wasul ki ngono, lah tandange ngedekne le. Heeh. Wis bote nggih manggon. Nggih. Tuh, terus jenenge wong kegagalan niku mboten saged diwaca nggih, Mas ya. Nah, nggih. Niki awet damel kandang anten injil iki. Sampeyan teng mriki pun pinten taun, Mbah? Niki ndamel kandang mriki, Mbah. Semenjak mlebet teng mriki ngoten. Kula mlebet teng mriki ini tahun 17 Walah, mantap. 17 doso. Nggih setunggal. Manyuk teng Golkar. Oh, nggih. Terus langsung open-open. Nggih cara anune dereng, Oh, dereng. niku dereng. Nggih. Terus manyuk open-open niku antawis 2012. 2012. Terus mulai menggeluti ternak kambing sampai gagal Sampai gagal. duwe kandang ning ngisor kae. Terus perasaannya semat ngeden apa, Mbak?
Boten, tetep semangat. Semangat mawon. Wah, mantap lho, tetep semangat nggih, Mbah. Pokoke nggih, luar biasa pokoke. Jane Nggih. riyen enten judul riko niku nggih atas dadi. Nggih. Antos kula ditinggal kesah anak kula teng Kalimantan niku Nggih. ditinggali mendo niku tigang desa kalih. Weh, Mas, 32 wedhus. Nggih, 32 wedhus niku terus dados mboten purun mana. Nggih. Mboten purun mana kula duwoli. Wih. Pesan ini kantung pinten niku niki? Lah niki namung pinten 9 kalih sekawan. Oh, berarti niki Awal niki. tesih babat malih ngoten nggih. Babat malih. Berarti cara sampean niki pun telas. berarti riyen sampean mulai ternak Mbah nggih, mulai ternak niku kan pernah guagel Mbah ya. Gagal. Sampai mati sing kadang ora gelem babar. Mboten Sampai babar, ngedon, Mbah. Sampean pernah ngedon wis wegah ngoten Mbah ya. Mboten. Mboten. Mboten tetep semangat. Tetep semangat. Masalah opan-opan niku. Berarti jenengan niku termasuk ya belajar mulai dari kegagalan Mbah ya. Iya. Dari kegagalan saiki bangkit malih ngopeni mendo. Pinten niki babate malih saniki? Niki kan sedaya 9 kali sekawan. Oh nggih. 13. 13. Wah, mantap, Lur. Tapi untuk saat ini belum ada yang kita jual Mbah ya. Belum. Lah ngeten Mas, maksudnya kan mungkin ada sing dijual, mungkin kan kok saged bantu posting. Ngelek pengen golek wedhus tak dodone ning gone Mbah sinten wau? Mbah Boyman. Mbah Boyman. Mantap, Lur. Oke, Mbah Boyman niki kula nyuwun pesen-pesen nih, Mbah. Pokoke saking sampean niki peternak sing cukup kawak. Ya nggih cukup lama, pernah gagal, pernah jatuh bangun. Kula nyuwun pesen-pesene kersane peternak niku ben tetep semangat. Ki kahanane niki kan jere rega wedhus jere amblek. Nggih. Dados pesen-pesene saking sampean ben tetep semangat apa men apa Mbah pesen-pesene Mbah. Nggih, nek cara pesan kula niku harga bisa menginjak. Nggih, bisa normal. Ya, normal lagi. Kalau jual itu cocok dengan harganya. Yang jelas untuk harga menyesuaikan spek dan barang Mbah ya. Ya, cara udah Jawa ngaten niku nggih. Napa mestine? Nah, nggih, yo yang jelas untuk kambing spek Jawa ya mungkin regane ya rega standar Nggih, di kelas standar, daging, kelas kelas daging. daging. Kalau untuk PE seni ya serak nek diukur Mbah nggih regine. Regine nggih cara Seneng, nggih, seneng. ukurnya seneng. Lah oke mantap. Terus pesan-pesannya Mbah, pripun niki pesan-pesannya ben tetep semangat saking sampean. Di suatu saat kados kula piyambak niki kan kudune nek kula kudu semangat asal kula ngopeni wedhus Nggih, bisa babar nggih iso babar. kena tinggi kebutuhannya keluarga. Tinggi nyambung ekonomi. Nyambung ekonomi. Wah, mantap pokoknya bolo. Dan mantap luar biasa perlu kita contoh. Pinten tahun Mbah sampeyan umpamanen Mbah? Enten 30 tahun. Kawan biasa nate Mas. 40 tahun lebih ngopeni medeni. Langkung. Langkung. Mawon langkung. Masya Allah luar biasa lur. Tapi nggih pertama-tama nggih dawa randung. Oh berarti dulu pernah berawal dari kambing Jawa. Kambing Jawa. Terus munggah-munggah neng kambing PE. Sampai tahu tuku neng kali gesing rego pira mau Mas? 6,5 juta. 67. Oh 6.700.000. Oke mantap lur. Mbah niki kula matur suwun Mbah Boyman nggih. Oke menjenengan mugi-mugi diparingi sehat, Amin. umur dawa, Amin. rezekine lancar. Amin Pak. Oke tetep semangat ben kena dingi contoh karo peternak pemula. Lah ngoten Mbah nggih. Oke matur suwun Mbah. Mbah Boyman. Oke siap lah iki lur ya. Hari ini kita anu lur, kontennya iki neng peternak sederhana iki bolo. Dan dulu pernah jatuh bangun ya Mas ya. Sering Mas. Pernah jatuh bangun. Nah iki. Jatuh niku sering. Wis tahu gulung gemak ya, Pak. Alah. Ada remuk-remukan itu lho. Tapi ya wis Malih wong pantang menyerah ya, Pak ya. Tanah rezekine dereng dugi kok. Terus untuk konsep pakan di sini kita menggunakan full ijon, Mbak ya. Ijoan. Ijon ramban. Kalau lur, rambanane sanding kandang kalek nyarwi wae. Kaya ngono kalau lur. Alamat iki ning Harga Kiloso, Mas nggih. Nggih. Harga Kiloso, desane Talun, Mas nggih. Alun. Desa Talun. Iki sebenarnya ning kene iki materine apik-apik. Iki kuat Kang, tak bisa kan? Iya Mas. Kuat yo. Iya. Iki lur tak sepilih lur lah iki. Iki kambing ini dulu pernah ambil dari Kali Gesing, dari tempat sinten? Pak Ndut Pram. Pak Endut Farm nggih. Wah iki apik lur iki sepagi lur iki lur. Jantan jumbo. Loro napa pundi? Niki rencana didal napa mboten? Disaden napa mboten? Dereng Mas. Dereng. Nah, iki soalnya kan penyedek iki. Iki nembe 1,5 tahun nanti. Oh, teng mriki nggih. Oke, iki lur ya. Beli dari umur 4 bulan. Untuk bakalane nggih disaden nggih Kang yo. Dereng enten. Enten oke, siap lur iki. Tak sepilih lur ya iki.
Wedhusnya apik-apik lur, lemu-lemu lur iki lur, pokoke lur nang kene lur. Pakane dan terjamin nggih, Pak. Terjamin pokoke. Nah, iki eneng sing dukan sama gone Pak Gun iki lur. Soal jenengan iki lur. Nah, seperti itu lur ya. Kita hari ini berada di Argo Kiloso, Desa Talun, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, Jawa Timur lur iki lur. Iki materi ini Blegonan, Jerabang iki lur ya. Mbah, anu lek badhe wasul wonten sekitar medal ndawuk napa medal talun iki, Pak? Sekecane. Napa anu itu? Kalau aku medale anu, pundi niku ane lho Mas? Ngelo. Bisa nuwagen terus. Medal trungo kalau wau. Jenengan nek mantung nggih sekecane medal terunga mawon. Lah iki mawon nggih. Niku tebuse Tebuse talun. Tasane muangel niku. Kasusane angel. Sing medal karang ringin niku. Oh, alah ngoten. Angel nggih ya. Krungu marai niku. Oh, alah nggih nggih nggih. Di Makadam to, Mas. Tapi nggih saged diliwat sepeda motor. Saged. Nggih, unyu. Oh, alah ngoten nggih. Mas. Heh? Balik ning yo. Ayo. Gini rata-rata kan mriki anu bane brental-brental atuh to, Mas. Oh, ban anu, ban radial niku nggih. Nggih, Nggih. jadi kan rusak gitu di Makadam. Oh, alah nggih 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 nggih. Mungkin seperti itu lur video hari ini, liputan hari ini lain daripada yang lain lur iki. Kita berada di atas bukit. Wes jan luar biasa lur. Kandangnya sederhana bedusnya apik-apik bolo. Lah. Oke lur kita akhiri. Selamat siang, salam ngarit, salam semua, salam sukses. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.